Padha nelongso jaman jaman rekoso urip kudu angel kudune ra usah ngomel urip kudu seneng nyambut gawe ya sing seneng ulap aja peteng yen disawang ya sing seneng. Lah apa to kanca pengen urip mulya ra gelem rekoso budidaya urip iki kanca kudu disyukuri yen gelem nyukuri rejeki diparingi yo padha nelongso jamane jaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu seneng nyambut gawe karo marem ulat aja peteng yen disawang ya sing ayem. Lah apa to kanca urip pengen mulya ra gelem rekoso budidaya urip iki kanca disyukuri yen gelem nyukuri rejeki panggah diparingi. Sakrep Basi Joyo Tulungagung 30 mantap Riasi.